kanjane wis kang dadi payu ana dadi opo kuwi dadi mantul marang ibu. Aku putri mas kepiran putri ibu tumrap mati anak lanang pengoto semua aku bakal nyuwun pangestu marang putri ibuku awit katemben wae Bratasena atur kawin Bisma kakekku supaya papat Paramato kinarya liru negara Ngastina. Anakku nggih Bratasena pulipun tansah paring pangestu marang sios kathah nanging eling-eling jengger budalmu ing Paramato aja kok kanteli rasa tiasa panalangsa nanging budalmu kang tenang rasa syukur unjuk mrih Gusti kang Agung sarta anggone Paramato kang tenang rasa sing sapepadane makhluk. Putri buku yo aku mung tansah ngestoke kawuhing putri buku.